Ono pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Ke sitok setiap kali ngombe penangkale sik. Ngombe napa? Penangkale sik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok lha kowe ora dibredel, oh, pengalaman aku perkarane dek. Kafarohe kathah. Napa kafarohe napa? Kathah. Ono pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Ke sitok setiap kali ngombe penangkale sik. Ngombe napa? Penangkale sik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok lha kowe ora dibredel, oh, pengalaman aku perkarane dek. Kafarohe kathah. Napa kafarohe napa? Nanti tangleti tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok pancen bahaya tenan. Kula nanti tangleti tiyang ngeten. Wah, aneh tenan takokane. Yo wonge seneng kula tapi wong awam musibah tenan kula jek eling. Mungkin kula dhewe nang swarga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus tanglet napa? Musaddiq lho tau ngaku nabi. Musaddiq sing terkenal sing tau ngaku napa nabi. Riyen mondoke teng pundi Gus? Kok pintere kok lho. Dekne janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis stop Gus, nang mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia wong ngaku nabi berarti mondok apa? Suwi banget sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Waduh. Kan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye mau takokan? Akhirnya tak jawab, lho malah atau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi. Dia kaget, lho kok saged? Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, jadi ra bakal dadi nabi. Jadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak ora tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ora krungu blas iku malah ya repot kan? Wah, musibah tenan. Pancen wis musibah. Ya tunggale niku nggih. Kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, "Gus, kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai ya macam-macam to, Mus. Sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga?" Jadi Gus Dur jawab, "Mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat." Sing takok kaget. "Loh, kok gitu, Gus?" "Lah, yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya." Kalau tak eleng-eleng zaman pondok, kulo sering dikonco nakal. Oh, senengane cangkrukan perapatan ndelok wong wedok ayu. "Ah, Gus, diwudoni ilang." Jadi wis siap. Dekne nganti saiki wis tuwa, yo cek fasek kae. Alasane nggo setipe. "Ah, Gus, diwudoni apa? Ilang." Jadi dekne ngerti nek dosa delok kuwi ringan, dekne ngerti. Wah, repot tuh akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata yang kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sodakohi hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu kan. Jadi kayak wong hukum loh. Wong hukum sing wani melanggar hukum wong awam mau pakar hukum? Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah, sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam? Mboten, jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasan gak langsung beda hukumnya. Ya repot nang ngono. Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan, zakat itu ora wajib. Angger wayahe setahun, misalnya wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sak nisab. Ora sak napa? Sak nisab. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon, itu Pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sebenarnya mlebu neraka dilebokno tong. Takoki Gusti, "Saya ini semua sudah saya lakukan, zakat zakat ngene ngene. Aku gak nglebokno kowe, cung nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong." Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iki sok ben dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo Pangeran dadi Pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji kuwi suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak akeh, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki Mbak Nabi ini, "Lho, saya nggak berburu hari Setu. Wong saya tidak nyari, tidak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu." Nabi ini lah ya bingung, ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah, wong kefikihan gak tasawuf iku tafassaq, kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye, sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Mula nate Rois Taqrib, Rois, nate alim kula fikih, ra pensiun, cuma kula tak niki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene Takrib, teng kitab-kitab إلا لسبعة أشياء, kecuali demi tujuh hal. Satu itu diantaranya gampang banget, للشهادة. Mergo ini seksi. Seksi kejadian, misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dia ini seksi, ini pengadilan, boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor dua karena pengobatan. Jika nggak ada dokter, sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor telu, krono muamalah, transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal itu golek kopi sing jogo ayu. Halal niki mergo transaksi. Takon lho nggih, takon saya fikih. Termasuk delok oleh kan krono transaksi. Berarti kita tuku rokok bakul ayu oleh ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan? Misalnya kayak numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jogo ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket itu 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lah Pangeran iku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sebenarnya Pangeran takokane kan. Nah, kepentingane ngopi kan لا فرق بين sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane kopi. Apa kepentingane delok terus ibu ngopi? Mboten, kira-kira Pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek Pangeran pirsa berarti delok wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya ora kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora, ben kowe ora fasik nemen-nemen, iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham ini kan? Ndak, kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik, terus kowe niat marung ning kono, niat marung nopo ndelok wong ayu? Nak niat marung delok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda delok wong ayu ebo-ebo pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale rugen mlaku-mlaku, ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi, terus diombe cek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune bar-barang iku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik ya. Kita nikmati, jari Ali, "Ya Ali, لك الأولى وعليك الثانية." Sing pertama itu rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak iku لك iku untung. Lah sing gak jarak iku jare Mustafa. Mustafa sing khusuk aku di rezeki. Ya, tapi nek rezeki diterusno dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kulo lah ya ora iso jawab pasti ini, tapi ibu-ibu iso, kulo kecelok wong alim, dadi ibu-ibu iso, tapi asline aku ya ora iso. Aku duwe kanca kiai, bocah khusyuk, nggih kaya kula, tapi piye khusyuk. Biasanya wong khusyuk agak pati ngalim, khusyuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jok telu. Iku sing pol pinggir cah wedok ayu, rodok seronok macake, rodok gak islami, ayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman, dadi cah wedok santrine dekne. Lungane adoh. Wong pandangan Semarang adoh. Cara Mustafa ya wis suwi, wis wareg mesti. Cara Rohir ora tau mikir, wong dekne ora kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere muamalah wau kan gak ono liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku, "Gus, cara jenengan kula nu salah ta ora?" Ya karuan salah. Kok saged kula dari fitnah, Gus. Ya piyambake kok ayu. Tapi ora ana ayu. Kok ayu, Gus, kok ayu malah nerang, kok ayu, Gus. Ya malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, syahwate luwih gedhe timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa, wis kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir, astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Wah, mergo kowe nek tak salahno malah dia jejer, malah aku repot. Udah dari Gus Pak, apa aku sejejer, wah, malah aku dihisab Pangeran. Pokoke ngono, hukumnya pokoke ngono, pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat, misalnya bocah umur 18 kan puber, wis ngono ora bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan di bojo ya rontok di takwa kan, ya rontok isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan, berarti sing kudu jejer kiai ini ta santrine? Kiai ini misalnya. Lho, mboten fair kan hukum ijtihad ya, napa? Ijtihad. Tapi ini mboten pantes lho, Gus Kiai, kok bakas pantes kayak takok. Tapi jen kula niku teng ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucu nih di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delokno cah ayu, nek sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok kok ngomong liya. Dadi wong mesti di naife dhewe dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe dhewe. Tugale ngrasani lho, misalnya Mustafa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe, ora usah tak terusno, paham ya, niku pikir dhewe dadi. Paham ya, niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Nah, mergo wong mulang ya wow. Apa salah wis di solusi ini. Kayak ning film-film kuno. Ono pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Ke sitok setiap kali ngombe penangkale sik. Ngombe napa? Penangkale sik. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Tak kok, lha kowe ora dibredel, oh, pengalaman aku perkara dek. Kafarohe kathah. Napa kafarohe napa? Kathah. Terus kula suwun masalah kullu hizbim bima ladaihim farihun niku, setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kuwi ora usah kaget nak. Tiang thoriqoh nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu kanca niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi rontok tau krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih tenan. Dekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana. Dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh innallaha ta'ala ja'ala tis'ata a'syari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Andaikan rizki itu 10, sembilannya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai. Jadi ya rada krungu-krungu sithik cek eling lah, memori-memori di Mbah Halim cek eling. Tapi saya kira kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bahak, menurut saya ibadah paling baik itu berdagang. Kiai sekali medit itu bener rokok, Bapak. Perkara ini tau ngamal. Nak pedagang ora, tetep swarga. Kok iso jadi? Kiai kan sering saling tempel wong. Sekali medit neraka, duit ra golek kok medit ya. Nah, dia anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medit lah itu tetap lomo, Bapak. Misalnya aku pedagang medit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena nak gak tak bayari ra gelem kerja, nak ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medit lah kan tetap bayar UMR kan. Jadi pedagang ora iso medit, Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medit itu praktek tenan dene, tapi dene ada keyakinan medit itu tetap barokahi. Dan saya setuju, Bang, dengan pendapat dia. Lah nek kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medit barokah iku dagang. Wis aku bayangin medit lah, asal tetap bayar gaji lho, nggih nang medite kebablas. Lho nggih to, pedagang ku sak medit-medite asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke the base. Ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis, bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2000. Wih, iku ya ana sing mondok, ana sing wong soleh, dadi karyawan macam-macam. Ya nak bener ya. Jadi dia ngidolakno Nabi mergo Nabi ku pedagang. Ora ono, Pak Bah, ning sejarah nabi ku kiai sing kono tak wis nabi kok dadi kiai, cangkemmu. Wah, terus to dindi. Dene alasane ora ono sejarah nabi ku kiai, anane nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi nabi kok dadi kiai barang. Oh, nak omong aja keluar lho, pokoke pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi nabi cek apa? Dadi ya. Artinya ya mau كل حزب بما لديهم فرحون. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kalau bakas sing soleh, nah soleh kalau buatan tertarik, orang soleh kok itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah ya Syiah, kalau apa ya apa. Nah, kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah, atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lha lah sing dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti sing dekati ini ibadah atau musibah? Mboten jawab mau. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku kok tetap wali. Banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, yo manfaat tenan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo, ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Masykur. Dulu A.H. Nasution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyak lah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme mereka pendiri bangsa ini dekat nopo? Dekat nopo? Kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena fahamnya nopo? Kiai, betapa ateis musibah. Banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mergo dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kulo bakas sing soleh lho, sampean ora usah terus ono kiai iki proposal mboten, iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Baye R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Banyak Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh nopo? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa pejabat ngaji itu. Lah, kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah, gunane apa Gus Soleh ning dhuwur gunung mulang santri tok, iwak nguyahi segara wis ahli sunnah di ahli sunnah. No. Kiai yo aku iku ngiyaini wong rung ahli sunnah. Ini yakin tenan nak iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya, artinya nggak apa-apa kalau dia begitu nggak apa-apa. Ya bolak-balik كل حزب بما لديهم فرحون. Dia nyontohkan itu di Syiah di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah karena wilayatul faqih itu dipegang nopo? Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu, setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo? Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal. Itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenenge Arab nopo? Saudi itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo? Aziz. Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini, kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi kedua, ketiga berarti, ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi, ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara jadi diakoni wae mbae. Jadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa? Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nak ora turunan Saudi gak iso. Ya udah dadi rojo, dadi Ali Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham ya, pokoke ben ro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat dan bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados pilpres kemarin, mbok sunni mbok ora ya kabeh calon presiden solawatan tenan. Mergo dekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan yo ora roh, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah ini kula contohkan. Sampean saya kita bedhei. Ono tanah pinggir ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa mbek Ruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat, maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak, wong wedok maksiat dosa. Nek ra diancepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa sugih duwe 1 miliar mbok 1 triliun. Tanah ning kono iku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Barang. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku. Jawab mawon sing. Lah, ini dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet di. Bil mal kan. Dan itu ya tidak menyalahi Quran وجاهدوا بأموالكم. Mulane kula nu termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham nggih. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apike separo ngoten mawon. Lah, sing sugih ora apik mergo ora kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi digo maksiat. Nahi mungkar paling cepet ning ngono iku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Nggon-nggon dalan sing digo maksiat, nek mbok loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dinggo, nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir? Sing duwe. Gampang di. Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakoni agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah donga sugih, perkara ini nggo kombinasi. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya ge. Nah, donga ngeten apa Gusti, contoh melarat mboten kula nggih mun wonten lho Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kula mun suwi yo Gusti dadi contoh mun apa? Paham gitu, terus nahi mungkar niku nggih wonten ijtihade dadi. Nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kulo masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai, pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus dakwahi kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing nopo? Soleh. Artinya ya كل حزب بما لديهم فرحون. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga banyak. Kowe aja mau meyakini dia apik kok Mustafa langgare cilik tetep istiqomah, nak bar wiridan ra roh donya. Iku ya apik, tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus. Nah, dene yakin terus nyalon bupati kan malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno niku. Nah, sampean takok, lah nek ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetep paling bener. Perkarane piye? Wong sugih mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ora iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale iku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso tapi zaman ra iso ngusir kok nggon maksiat, tapi mau pindah tok wong tetep maksiat." Lah, sing iso nobatno iku ulama, ya rada menang meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki cek susah. Kula nanti maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iso bantah-bantahan. Jare sing mati syahid, saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat, enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial. Jadi saya dulu. Jare sing sugih ndak, orang kaya dermawan itu spesial. Jadi saya dulu. Ulama yang menengah roh wong telu goblok bantah-bantahan, ulama yang menengah. Bareng menengah, ulama wong jangan ulama kan yo meneng, ndekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marahi iku ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, "Ya Jibril, beri keputusan sama mereka." Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Jibril takok. "Hei kere sabar, kowe kok roh nak kere sabar mlebu swarga, jare sapa?" "Jarene ulama." "Aja disiki guru." Ya. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. "Eh, sugih dermawan, kowe kok roh nak ngono iku apik, jare sapa?" "Nggih jare kiai." "Aja disiki gurumu." Berarti dua sepakat. Paham ya? "Hei mati syahid, kowe kok roh nak syahid ganjarane gede?" "Ya, kata Pak ulama." "Aja disiki gurumu." Tiga orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena tiga orang tahu itu dari apa, ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya, Jibril, kita sepakat. Ulamanya sing gelem. Masalah sing mondokno kula niku gitu-gitu. Sampai sing melarat itu gerutu, sing sugih menangan mulai dulu kan itu akhirat. Karena deh sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek? Niku Jibril, sing biayai kula niku niku. Akhirnya balik si menang kan sama serbi hukum dunia kan wong sugih menangan. Baik, kalau cerita itu muga-muga ora tenan. Tapi kalau kadung maca ora digetun kula maca cerita. Karena akhirnya ulamanya kalah kan pas, padahal tiga orang ini sudah sepakat. Cara kalau ulama es pokoknya mlebu ayo syarat terang. Artinya terus mlebu nah ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat, sampean tuku ya nggak mungkin tinggo maksiat. Kulo jek eling. Kulo nu gadah guru, guru kulo nu kathah. Di antara ini saya punya guru punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 ribu, 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya, nak nganti dituku Cina perbatasan, nak dinggo lonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat lah bakal tak dol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi digo maksiat itu dosa gede. Nah, suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cino dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi digo maksiat. Tangisan deh. Dibatal ora isa. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang masih yang toat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nek cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe dhuwit akeh. Tapi masalahnya kula rapati nyesal. Misalnya kula niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan rugen. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodo kula. Kula dijajahi toreko ora tau tak lakoni, Gus. Kula nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kere sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya, tapi masuk akal. Kula niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon. Niku terserah kula, ibu ora roh mawon. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten فلا تزكوا أنفسكم. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK berapa ratus tahun doli. Gara-gara SK wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani, Anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fikih zakat itu akrab sama Sutiyoso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fikih zakat. Memang saya ada orang politik juga, nggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu, Sutiyoso memutuskan Kramat Tunggak. Itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic apa? Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat, karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah, sing mlebu kan rugen tok kan berarti jalurnya, karena mulane gini kudu tunduk be aku. Ini kan masalahnya kok ning akhirat dia tetep kalah ya, harus saiki persiapan, paham ya? Ya persiapan bus warga wae, tapi ora usah nomor apa? Ora nomor Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tunggak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutiyoso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi. Yusuf Qaradawi terus punya fikih zakat. Lama-lama fikih zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Baznas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya fikih. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren, saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang enggak sholat tapi zakat. Jadi takoi kenapa? Tren, Pak, Pak, izin jadi. Kesannya kok anti sosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu, bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah, itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Sa'alim itu. Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Walau zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri, terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah, gak ya ora pantes. Wong disi-disi ya wis napa? Ahli sunnah. Lah, tapi kadang santri fanatik, oh, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah, kita wong fanatik repot kan, nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarij tuh jadi apa? Khawarij. Jadi saat ini ngaji kita kudu sadar kullu hizbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Kulo iku jek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kulo mawon ngakoni nak dene wong alim. Ya alim banget. Tapi wong alim lah iku nak rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah ya, wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggir ratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambutnya gondrong tatonan. Amen nututi dekne. Dekne curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha, ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah, repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwat tuh lepol dekne ndelekno sandal. Piye ku carane istighfar? Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya, jangan kira sama tak ceritani. Islam-Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja ku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis, jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ora ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka. Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid. Apik, kita sepakat apik. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan ta kiai sing itikaf? Lah, saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan, sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan? Ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Dan tapi ora usah mbok walik model wong LSM. Berarti ampuh yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus. Terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid, yo keliru juga kan, kowe mungkiri fakta kan. Ya, bener ya ulama tetap fala tuzakku anfusakum. Ora usah sok napa suci, wis biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula wis mulang-mulang mbek ngenteni mati wis, sesuk mati dhewe. Ora wae mati apa? Mati dhewe.